sira menggak. Nanging kasunyatan tempuking data dina iki durung ana kekabaran. Malah Senopati Bantaran ingkang dipun utus sampeyan dalem kepikut wonten Giripurwa. Bantaran kapikut ana Giripurwa. Leres. Mongko Giripurwa duwe kekuatan paring dalem suwargi bapak kang aran Klinthing Wasiat. Parngunjuk Sang Prabu. Danupaya Kula mongko Klinthing Wasiat iku tandinge Jalasutra. Nalika semana Kanjeng Rama kagungan piandel sipat ana ing Pura Kencana yaiku Klinthing Wasiat kalawan Jalasutra. Klinthing Wasiat banjur diparingke marang Dimas Candrageni. Nanging